Di gua nongkrong. Heeh, oh, segar. Apa meneh yang ada tugas sekolah ya? Heeh. Enak lah, tugas sok. Malam minggu ya gue malam minggu ya biasanya pada libur lah repot lah malam mingguan sesuk karena tugas ya kenapa gue ngaku ngaku iya sama gue ngopi iya ya wes ya dong ngopi iki kok ning kene ah wes dong ngarep tugas pa urung alah gampang wes kono kono ora main-main nek wong nongkrong gue iki lah sembuh karmu tugas gue tugas bajlah. Kangen di mau. Saking anu pak. Dolan. Kene le, bapak pengen ngomong. Kene, niku kene. Le, saben dino ki kok kowe gerdulan, dolan karo dolan wae. Apa ora ana tugas kok sekolahan? Wonten, Pak. Kaya wis rampung. Dereng, Pak. Le, kewajibanmu ki kajaba ngewangi bapak ibu lak ya mung sekolah to, Le. Lah sak niki sekolah kan mung cekap nggih HP to, Dik. Bener, Her. Lah ning nek kok tinggal dolan ngono kuwi iso rampung dhewe. Kamangka HP kuwi butuh ragat. Kudune kahanan kaya ngene iki iso kok manfaatke kanthi temen. Aku ora nglarang kowe dolan, Le. Ning kaya kudu ngerti wektu, kapan dolan, kapan sinau, lan kapan ngewangi wong tuwa. Lah kula nek kenteng saben ngeten iki nggih mah Pak. Kanca-kanca kula men mboten enten sing teng saben, lah isin kula. Nggih no, De. Mosok lare sakniki kon sobo sawah. Lah ngene ketinggalan jaman. Ngene, Le. Kowe ngetutne jaman ki oleh. Nanging aja ngasi kepangan jaman. Sawah kuwi kajaba ngasilake iso uga kok nggo sinau. Lan ngibadah nuduhake rasa syukur wis diparingi lemah sing migunani ing samubarang.
Ayo, kene gak direwangi bapak kene? Boten, Pak, boten saged. Piye? Ora bisa. Nek ora bisa iki wajibe sinau. Wong dilakoni wae urung kok omong ora bisa. Lah remang ning napa to, Dik? Nggih, Pak. Terus kula kenteng napa? Lah kuwi besik apa Mbak Bati suka tak ya iso. Mosok nggih besik, Dik? Gini ya, rekoso. Apa nggugoni rasa isin kuwi mau? Gaweane watone halal ora perlu isin. Ayo, kene, ge direwangi bapak kene. Nggih, Pak. Ayo, Her, aku diwaki. Ayo.